matur sembah nuwun. Assalamualaikum Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahyo Kuntadi. Nggih, syukur. Alhamdulillah saged sowan teng Purwosari. Nggih. Kanthi kawilujengan kebagaswarasan slamet boten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin, syukur. Kados pundi jenengan mirsani semangate Piyayi Purwosari mriki Mas Gareng? Wong lek cara semangate niku pun boten termasuk niki wulan Sela rekor penonton sak Kabupaten Ponorogo. Nggih. Niki kathahe priyayi, kathahe penonton boten wonten ingkang nandingi dalu menika, Mas. Nggih. Ini membuktikan bahwa warga masyarakat di Desa Purwosari, Malimbare, Babatan Ponorogo, para penonton sedaya adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Mula saka niku urip karo budaya ki bakal endah. Kok ngaten? Nggih, wong ki lek kebaing budaya akeh sing jenenge geguyonan, akeh sing jenenge ngerti neng seniman, uripe bakal kepenak, mulya keluargane, mulya uripe, mulya jabatane. Amin ya rabbal alamin. Wayangan bengi niki luar biasa saestu, Mas. Sing luar biasa napanipun? Oh, nggih penontone akeh banget. Penontone akeh, terus dulure kabeh do mlumpuk rene, bakule niku sekilo, Mas. Nggih to. Kokono teko kene iki aku lewat ki sekilo ki bakul umpet-umpetan kiwa tengen. Masya Allah. Didongakne nggih Mas Gareng nggih. Kula dongakne muga-muga sing bakulan muga-muga laris. Amin. Sing penonton kabeh ingkang rawuh mriki muga-muga pinaringan seger waras. Kathah rejeki. Panjang yuswa. Desa Purwosari muga-muga njayeng bawana saged dados desa ingkang kondhang. Amin. Iku mulakno diwenekne jenenge bersih desa. Apakah itu bersih desa? Bersih desa itu termasuk ada beberapa suku kata, Mas. Nggih. Ada ber, ada sih, ada d, dan ada so. 4 suku kata. Betul. Yang pertama Bersama masyarakat, Bapak Lurah dan juga tokoh masyarakat dalu menika ngawontenaken tasakuran bersih desa. Betul. Iki kabeh do mlumpuk, Mas. Nggih. Sing saka Ormas teko, Pak Dewan teko, Pak Camat rawuh, Bu Camat, Bu nggih. Camat nggih rawuh sedaya nyengkuyung ingkang dados napa idam-idamane dulur kula Purwosari. Yang kedua Bersih kawelasaning Gusti bengi iki alhamdulillah boten udan. Nggih. Jare panitia niku mergo ra udan jenengan sing dadi pawange. Lha nggih to. Wah, kula ki tenan Mas nuwun sewu lho Mas. Lah duwe ilmu mbok ditularne kancane. Lho wong jenenge duwe ilmu wong nulak udan iki gampang to Mas. Lah kula meguru kalian jenengan. Pripun Mas Gareng? Oh, kula ki elek-elek ngeten iki nggih dukun pawang udan. Syukur. Contone udan teko saka etan. Nggih. Tak tulak balik ngetan. Terus? Udan saka kidul tak tulak mlayu ngidul. Udan saka lor tak tulak mlayu ngalor. Udan saka kulon tak tulak mlayu ngulon. Terus? Udan saka dhuwur. Wong Purwosari sugih-sugih lho Mas. Nggih ta. Ya terope ya dibeki to. Nggih. Wong kok dadak bingung ora usah golek pawang. Ngundange tukang terop dibeki dulur kabeh ra samar kudanan. Nggih, alhamdulillah. Niki palilahe Gusti ingkang teges sedaya niku ikhlas lillahi taala ngenekne hiburan ngenekne tasakuran Mas. Nggih. Diberkahi dening Gusti Kang Maha Agung. Dulurku Purwosari bengi iki wayangan aja ngantek kudanan. Heeh. Nah niku. Nggih. Selanjutnya D. D
dene bengi iki dalange Mas Cahya Kuntadi sekalian Ibu Sukesi Rahayu. Ya, Niku cocok. wong sak keluarga. Nggih, terakhir Saben wayah selo niku muga-muga diwontenaken tegese wayangan kados dalu menika. Amin ya rabbal alamin. Pokoke muga-muga ora sah dadak eneke anggaran disusut ya ora apa-apa ya Mas ya. Awakmu. Awakmu disusut. Mosok to? Lah aku kancane wong 50 kowe lak ijen. Ora, Aku ki ora disusut lho Mas. Lah piye? Pedetel. Ning mboten dados napa Mas. Kula ki kalih dulur Purwosari ki paribasane dhuwit ki nomor 6 Mas. Dhuwit niku nomor 6 kalih dulur Purwosari napa melih kalih Mas Arif Pak Carik ganteng iki lho. Aku ora tega narik 5.000 ya kari 1.500 kok. Sik pertanyaannya sampean kok nyepelekke dhuwit nomor 6. Lah 1 nganti 5 apa? Pancasila. Oh, alah. Oh, Pak dosen nggih paling boten nggih dasare negara Mas nggih. Garuda Pancasila. Leres. Keadilan sosial bagi seluruh masyarakat Indonesia. Leres. Begiki adil Mas. Ora didhuwurne, ora dindekne dulur kabeh sak Purwosari teko rene njaluk donga muga-muga Purwosari saged kondang jayeng bawana. Amin ya rabbal alamin. Tur dawuhipun saking panitia lan ugi Pak Lurah, ini adalah ajang uji coba. Mangke menawi masyarakat tetap semangat dan antusias, insya Allah tiap tahun niku tetap wayangan ning digilir. Bisa uga ning tempel, ning input, terus ganti ning cepet utara dan lain sebagainya. Mengko manut karo masyarakate mergo sing jenenge panitia karo Pak Lurah ki anane mung ngamini apa kang dadi kersane warga masyarakat Mas Gareng. Amin. Amin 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 ya rabbal alamin. Tiap dusun dienekne wayangan amin. Amin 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 amin. Ning mau nggih dawuh Pak Lurah. Gandeng Pak Lurah menika piyai sepuh benjang tahun ngajeng tetep wayangan ning wayangan klasik tanpa bintang tamu dagelan Gareng. Mas Cahya. Dalem. Eneng ku nolak tak done apa piye? Ora. Iki tak done apa piye ora mesakne. Dulur Purwosari mlumpuk blek lho. Kabeh ora mek Purwosari mlumpuk kene kabeh lho. Kok iso kowe iki ngedukne iki pangkatmu apa ngedukne udan lho? Wah, aku pangkatku terop kok. Lho tukang terop kok iso ngedukne udan. Oh iya. Oh iya. Desane Purwosari, gandeng mau bersih desa wis dijabarkan per suku kata. Saiki Purwosari aja nganti dilalekke. Purwosari 4 suku kata. Modar iki. Wis niki wau sepelane ning mburi ora nek kuwi. Loh, saiki iki zamane maju Mas Gareng. Dadi pelawak kudu serba cepat, tepat dan akurat. Aja nganti sambat. Wong jane kula niku mboten sambat Mas, ning lek nggih wong jenengan ki langsung dadakan ngeten iki kula kan nggih mumet. Lho, ora apa-apa. Lek cara nggih dulur-dulur lintune kan nggih caces-caces ning nggih kula kuat-kuatne Mas. Harus. Kula kuat-kuatne teng mriki ditenggani menika beliau Bapak Agus Dewan. Matur nuwun Pak Agus. Pak Agung Dewan. Wonten Bu Camat. Pak Lurah sedaya sak kecamatan Babatan Mas. Iki ora ketang sithik-sithik ya tak oceki ora ketang kok ya lek luput yang benerno. Heeh, omonganmu aja mubeng ae. Ayo Purwosari piye? Ayo. Yo padine karo mikir kowe arepe. Wong nggih boten kok ngoten to Mas. Paribasane kan kula kali jenengan ngeten iki kan ya perlu dengan berpikir. Upamane bocah cilik isik TK. Terus SD, SMP, SMA, terus kuliah. Bareng ngono iso mikir. Lah ya pikiran Purwosari ki apa? Pur ki apa? Lah pur niku tegese lunas, Mas. Pur niku tegese lunas, wis lunas krentek atine dulur Purwosari bengi iki ngenekne wayangan dalange Mas Cahya Kuntadi. Ya ora? Sik to, aku ki wong jaman saiki ra ngerti pur kok iso lunas. Napa leres to, Pak? Puri luras. Nggih to? Pur niku lunas to nggih? Oh iya. Oh kulino dadi asistene Mekar kok Pak Dik. Iya. Dadi lek ngerti lek pur ki lunas. Nggih. Selanjutnya wo. Wonten kahanan dalu menika regeng sanget ditenggani beliau-beliau pusarane ngadil termasuk pucuk pimpinan wonten ing laladan Kitha Panaraga. Terus
saben wayah selo diagendakan ngeten iki mugi-mugi dulur Purwosari manggih kawilujengan kebagas warasan slamet donya slamet akhirat. Terus rinten kelawan dalu tansah manembah marang Gusti muga-muga rejekine melimpah ruah barokah saged tindak dateng Mekah lan Madinah. Lurai asmane Bapak Sukatman Su. Sik Thomas, tak mikir sik Thomas, nggo padakne sing 15 yuta ya. Ya ora. Wong kene lho, nule mbok iculi lho, wong kok cepet. Ora perkara ora perkara nominal, jenengan luwih enom. Tegese pemikirane luwih cemerlang, luwih cerdas, luwih cepet kudune. Angger enom mesti pikirane cemerlang. Urung mesti to, Mas, kok ya bayi ki cilik ya ora iso omong kok, Mas. Oh iya. Nek sampean lak ora bayi, ayo. Ya wis bar bayi iki, Mas. Ayo, ayo. Su niku sugih bondo, sugih kanca, sugih piwelas. Tangga teparo kelawan masyarakat. Lah ngene iki sing tak senengi cepet ngene iki. Cerdas tenan. Tenan to? Sugih kanca, sugih bola, sugih bondo, sugih piwelas masyarakat. Lah kuwi mesti dadi lurah. Iki lho, kabeh disugihne. Lek ora duwe welas nyang wong cilik, nuwun sewu lho. Kadang kala sembako ya diotot. Niku kowe kok ngerti? Lho, mantan lurah Mas kula nggih. Sing didukne karo masyarakat iku kowe to? Nah iya. Gara-gara ya sembako tak slentengne kok, Mas. Ah iya. Oh ya nggih. Lek teng Purwosari mboten wonten. Mboten enten ta? Mboten wonten. Nggih. Yang kedua kat sukat. Kat niku tegese niku napa niku sekatan. Kat niku sik to, Mas. Kat niku disekat. Tegese Bapak Sukatman niku tidak ada batasnya dengan masyarakat kecil, masyarakat menengah, pejabat bahkan pegawai negeri. Iki didum padha, didum rata. Ora ngajeni wae ning wong sing pangkat, ning ngajeni nyang wong cilik-cilik. Mergo biyen dadine karo wong cilik cilik. Allahumma Pak Sukatman kok yurung munggah-munggah Kosek rong rampung kok terakhir man. Minggah nggih Pak Katman nggih. Ki keriman lho ya Allah. Ya muga-muga to kurang siji ki engko cair. Man niku tegese manembah marang Gusti, eling sing gawe jagat, teges niki ngerti ing budaya, agama klawan trapsila. Oh, niku. Tepuk tangan gareng luar biasa. Ora enek sing macet babar pisan. Ora enek Mas arep macet kene yo mikir kok. Wow, jenengan ge ya Mas kok ya alhamdulillah Mas Cahyo nggih. Pinanggih sampun ping kalih. Alhamdulillah. Muga-muga namung nderek ndedonga mawon sedaya masyarakat teng Purwosari menika sedaya kathah rejeki panjang yuswa. Amin. Jenengan kula golekne kanca mangke gek ngaturi Pak Lurah minggah wonten pepanggungan. Makaten Mas Cahyo. Mbak Lucy Brahman iki waranggana domestik ning nyatane wis melanglang buana. Monggo. Ayo ngombe dhisik. Mas, Mbak Lucy ki lek munggah mesti ngombe. Ah, lha sebabe? Brahman. Oh, nyombor ya. Nyombor sik. Apa meneh iki wayah rebesangan, Mas. Esuk sore katul dedah. Lah. Pur. Siya. Terus Tukung monggo Mbak Lucy. Yo. Ayo Ti. Coba ngadeg nembang ra Ti. Iki lek Jawa sasi apa iki? Niki selot
to, Mas. Bar selo apa? Lokang besar. Besar biasanya apa? Yo dibeleh lho, Mas. Nggih korban. Belah sapa? Brahman. Ya aja sia-sia ngono kuwi. Iki waranggana sing tresnani ya piyai akeh. Waranggana niku kan Mbak Lusita to. Lek Brahmane kan nggih sapi, wayah besar ya dibelah. Nruduk kowe kuwi. Lha ngopo kok nyeruduk aku? Wong aku pawange beleh kok. Aku mau sakjane wis tak ati-ati lho. Arep nderek Ki Dalang Cahya Kuntadi. Alah, Selamat. Wedi lek kleru sebut. Lha kok Aku iso? tak halus-halus ning ngene bake joget aku. Wek. Cah-cah yo sentimen. Mbak sampean iki ngormati jenengan lho. Oh ngoten Iki nggih. mau tukung-tukung to. Tukunge sing angon bebek. Dadi sampean padake bebek. Sampean bebek wedok gareng bebek lanang. Wis arep ngopo monggo ngono ayo. Mas Cahya. Apa? Nuwun sewu jenengan pateni lampune riyin. Nang apa? Kula tak ngombor. Wong wadake kancane bebek lanang karo bebek wedok, Yulusi. Kono sik. Aku Yayu, kene, mau kok jere ya. sapi arep dibeleh. Nah. Wilujeng dalu Mas Dalang. Nggih, Katuran wilujeng dalu. pinarak panjenengan sak kanca. Estu. Kados pundi pawartosipun lak nggih sehat panjang yuswanipun. Pangestunipun Mbak Lucy sehat nir ing sambikala Bagaswara. Alhamdulillah Bapak dosen kula pojekne kathah rezekinipun Amin. membawa seni wayang semakin nguncara sak Nuswantara. Amin. Napa melih panjenengan taun iki digandrungi kali Piyai Ponorogo. Luar biasa. Saya itu bangga hidup di Kota Ponorogo. Nggih. Mergi Piyai Ponorogo niku piyai kang sembodo. Contone malam hari ini masyarakat Purwosari gitu. Pripun? Anane dengan efisiensi anggaran sing kaya ngene kabeh mlenet gitu. Bu Camat ki pirsa niku. Lurah kok sampai iso ngenek ning ngene iki karo masyarakat. Jempole gak trimo 10. Tepuk tangan. Dan hebatnya lagi Purwosari tidak swadaya, tidak menarik iuran kepada warga masyarakat. Dana desa dikumpulkan jerih payai para perangkat untuk menyenangkan warga di Purwosari lah itu. Masalah tenan iki nggih. Saestu. Angel lho Pak, tahun niki mumet lho Pak Estu, mumet niki berarti luar biasa. Pak Lurah niku pilihan kanca-kanca perangkat wis tatak tenan. Mergi ki sirahe ya umup, apa neh pagelaran kaya ngene iki lho. Nyun sewu sing diaturne Mas Gareng wau leres. Kula wae mlebet mboten saged sakek kathahe penjual enten 1 kilo. Wah, asmane sapa Pak Lurah? Pak Sukatman to. Nggih, Pak Sukatman. Piyayine rendah hati, ya toh. Panitia niku Mas Estu tiange bener. Tiange napa niku tiang temen Estu. Temen kabeh. Lek didhawuhi Pak Lurah niki nyuwun sewu lho nggih. Niki crita anane. Nggih. Pak Carik niku namine kan Pak Arif. Pak Arif, Mas Arif. Pak Arif ki tenggen kula nggih sing diutus kok ya bapake. Jenenge Pak Sumawan. Betul. Lah ndayahune sinden atik jam 4:30 esuk. Ngerti? Lah aku kan ya urung raup rong Ya bener kuwi, bener kuwi. Jan perso to. Lah ya ono 4:30 to. Pas kuwi. Aku ora gawe apa-apa. Aku iki kurang gawe daster tok. Lah ya malah ngopo kok panjenengane kok rawuh ngene jenengan kok 4:30 isuk. Lah, Sampe iya, ora ngerti to? lah, mboten Lah kuwi ya ono lak wayahe nyombor kuwi. Aku ya geragapen lho lek diwayahi moro kok jam sakmono lho saking disipline piyai to Mas. Nggih aku wis lali ndak gawe apa-apa le. Bapake Mas Arif. Asmane sinten wau? Pak anu, sik Pak Sumawan. Sumawan. Pak Sumawan. Sumawan tegese suke piyai ingkang becik. Nggih. Ma iki madhep mantep ning pangeran tegese piyai kang utun, piyai kang napa niku jenenge tekun agamane. Wan selalu menawan dan dermawan. Aku makanya Pak Mawan teko aku ya dermawan aku. Pun Pak tradisine jenengan ngoten niku aku ya mana. Iso-iso lho aku ya ora gawe apa-apa tanyane daster tok. Pak Sumaman langsung jujuk neng kandang ya an. Aku mau ngeres ngawut ya ora. Guyon saun-saun niku saking kagume kula niku lho. Pak Carike muda. Pak Carike Mas Arif muda. Pak Lurah nggih ngoten. Bu Camatnya niku Nah. Camate Anggun. cantik. Wonder Woman Pemkab Ponorogo. Tenan kok ya. Ketoke perempuan, tapi sejatine niku lanang. Strong. Nggih niku. Bu Lurah, Bu Camat niku. Piyayine pejabat. Asmane gitu. sinten Bu Camat? Bu Hanifah. Bu Siti Hanifah werdekno. Siti Hanifah.
Siti kuwi tegese lemah. Panguripane wong urip ning alam donya kuwi jenenge lemah. Nah, Siti Hanifah. Hani. Heeh, apa? Ayo Hani. Ayo ngawur ilang dasmu lho ya. Ane Pak Dewan iki. Hani itu tegese hanya nikmat. Wah, pinter-pinter. Bengi iki nikmatnya masyarakat sekecamatan Babatan. Jan nggih luar biasa. Matur sembah nuwun niki Bu Camat sing sregep niku lek enten wayangan nggih ngantos nenggani timbukan. Ning aku gumun nak Mbak Lucy. Ya napa? Desa-desa teng Babatan lah ada wayangan bersih desa. Pertanyaannya kapan ya bersih camat ya? Renek ya Reng ya. Derek wonten ning muga-muga begini iki digedakan lho Mas. Pokoke bar kaya ngene rejane kok kecamatan urung pernah kula ki wayangan te kecamatan. Nggih. Lenggen kula Karanganyar mriku niku setiap Agustusan niku teng kecamatan sing mandegani Pak Camat, lajeng para lurah-lurah sak kecamatan niku do iuran enek kurangi sing nomboki camate. Ngono kuwi. Terus mekaten Bu Camat menika anu masukan saking Bapak Dalang. Monggo enggal dipun galihaken. Kersane tambah mumet. Bu Camat niku riyen kanca kula ngopi. Aduh. Niki rekan kerja wonten Bapeda rumiyin, wonten Syukur. pariwisata. Wah, hebat memang luar biasa. Lah niki lak panjenenganipun Pak Lurah wau diamanahkan oleh panitia masyarakat pokoknya Pak Lurah kudu naik panggung engko terus joget apa nembang karo Mbak Lucy. Nah, mila to. Cobi ditawari penonton pareng napa mboten Pak Lurah jumeneng? Pareng? Oh pareng masalah. Pak Lurah yang fane kata lho nggih. Kula sing mriki. Oh nggih nggih Nuwun sewu Pak Sukatman kersanipun minggah panggung Pak Bu nggih. Setuju nggih? Kompak nggih? Jos tenan. Nggih, ning ya kuwi Pak Lurah pilihane loro. Yen ora nembang nyawer. Ha kuwi. Aman ya aman. Lurah Purwosari kok piyai Babatan ki los. Wong los wong sugih kabeh iki. Amin. Kiai kok. Yo, duduk. Monggo. Neneng. Pak Sukatman. Monggo Bapak Kades Purwosari Bapak Sukatman. Niki musuh kula ten panggung riyen. Niki Pak Lurah niki. Mbah Lurah pundi Mbak Yu? Mbah Lurah Kadipaten, ngintel karo Bu Camat. Ngaturaken sugeng dalu bucange. Inggih sugeng dalu. Sampun gantos batik jenengan, Pak. Awit wau batik ya. Wau magrib wau kaosan lasian. Niku wau sanes kaos. Iya. Berbote repot ngurusi lho niku wau. Jenengan ta sing ngendika mau Pak Lurah ngagem kaos coklat apa abu-abu ngono mau? Ah nggih kula pancen sing matur. Ning kesederhanaane Pak Lurah kuwi untuk kemuliaan warga masyarakat Purwosari. Tapi leres estu luar biasa Pak Lurah. Nggih, nyuwun sewu nika kula beto dekeng. Ketoke mangke mboten nutut. Nek dipun lawan kalian Bulusi kalian Mas Gareng. Pramila kula niki beto dekeng. Nggih ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya penonton. Nggih mugi-mugi wonten dalu menika dadosna palipur dumateng panjenengan sedaya. Mbak Lurah nyuwun sewu. Malam ini niku sing mirsani ki enten 10.000 orang, tapi di YouTube juga ada 6.000 sekian. Niki sing rawuh channel 25 channel YouTube. Luar biasa sukses untuk Purwosari. Amin. Nggih. Kagem salam kagem kanca-kanca teng mesakna wonten pundi YouTube mirsani wonten channel YouTube niki Mas. Nami YouTube. Cahyo tadi.
Nami YouTube-e napa? Apa ditakoni Pak Lurah? Dalem YouTube ki Cahyo Kuntadi channel. Salah. Kuwi oleh-oleh ra tau melu ngono kuwi. Lah nek ra ketijak omben usul aku. Nggih, Kuntadi channel. Oh, Mas Kuntadi channel niki kanca-kanca saking Jawa Timur, Jawa Tengah tublek-blek dipun kintuni salam 6.000 penonton. Nggih ngaturaken sugeng dalu dumateng penonton YouTube Ki Cahyo Nggih. Nggih. Kuntadi Channel. channel. Nggih. Ngoten nggih. Nggih, leres Mbah Lurah. Ning Pak Lurah niku lucu lho, nuwun sewu. Piyayinipun seneng Gojek. Nggih, Terus santai. Sabar, Kala nggih. kula nyuwun prisa to. Nggih. Pak Lurah jenengan dadi kepala desane sambene napa? Napa Pak Dalang kula namung ngingu wedhus, masalah. Pinten wedhuse? Enten gangsal. Jaler setri, mboten setri sedanten. Lah jalere kula piyambak. Lah saya. Sing ngopeni tegese. Bengi iki kok bintang tamune ya kewan. Kok Mbah Lah, Lurah dhewe iya. kok ya ingoni-ingoni kok ya wedhus. Kira-kira Pak Sumawan ada yo melu-melu Pak Lurah. Lah aku yo kaget lho aku sik ning jedeng kok. Jujuku wedhus kok mbek. Lawas wibar Pak Mawan kok kono nek seminggu wedhusku meteng kabeh. Ngapunten lho Pak Mawan. Guyon Pak Lurah, guyon. Guyon lho Pak Lurah ya dikira mboten Ben tetep tenanan. sehat mangke nggih. Nggih, nggih. Nggih, wek ketoke sing mburi iki kriyap-krim kadung ngomong ya gruweket wi. Urung-urung iki urung takon Rene. ngomong kok iki urung Licik takon. dalu ngomong Mas iki. Lurah. Sugeng dalu Mbak Lucy. Lah iki lah iki. Wong wedan kok dadi lurah. Lah kok iso weden. Lah mujude ngejak aku kok, gak aku iki turu lho kok digeret. Lah ampun sing kulino remuk niki munan. Mboten napa-napa. Awakmu ki ya kudu sing sabar Kang Pur. Aku sabar terus. Oh, ya kudu sing sabar Pak Lurah dawuh ya awakmu ndang srekat ndang budal. Kang Pur ora sabar PKK dak joget. Huk ya nek ra Lurah sipur ya reneng. Ibu-ibu PKK lho dak joget huk ya. Oke daster kabeh. Hiburan ya Mbak Lucy. Monggo dawuh napa? Alhamdulillah kula ngaturaken selamat kepada Desa Purwosari yang sudah menyelenggarakan kegiatan bersih desa. Mugi-mugi kanthi bersih desa Purwosari menika masyarakat saged ayam tentrem. Amin. Sedaya ingkang dipun cita-citaken saged terjangkung. Amin. Sedaya sukses. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah lan barokah. Amin Nggih. amin ya rabbal Ngoten Mbak Lucy. Nggih. Sayange kadipaten iki kelurahan dadi ora iso ngene iki Mbak Lucy. Jane Dek ben yo pengen. bar wayangan Ya dek ngono bene lho. wayangan Climen Mbak Lucy ngono. Climen. Dalange kanca lurah dhewe dadi ya Dalange kanca Lurah dhewe bintang tamune ya kancane dhewe. Nggih. lah piye tah kowe nek ndek kanca ya ngono kuwi ya. Ning ya luar biasa sekelas kelurahan lho Pak Dalang. Mboten apa. Sekelas kelurahan ki iso wayangan iki pun kondange ra umum. Nggih. Niku Leres, lek leres. desa niku mau wayangan iki nggih luar biasa karena sudah bisa ada dana desa. Leres nggih. Lajeng ingkang badhe nyekar sinten niki? Saya nyekar Mbah Lurah Purwosari nggih. Napa pamrentane? Aja ngono. Alah demben wis latihan. Ayo malah tukaran. Demben latihan. Demben latihan ora. Ora wani. Alah ora wan. Kaya cemple kecepit suara. Alah ora. Napa to pun Los, napa-napa. Arep cemplek kecepet, wedhus kecepet, kebo kecepet jenengan sing bayari kalih masyarakat los dol. Apa nyuwune? Langgam sesideman. Wah. Ketoke kulino iki. Ladalah. Sing bawa Sing bawa Sing niki bawa Mbak bintang Lurah. tamu Mbak Lucy Nggih, Mbak no Lucita. eman-eman. Nek bawa dhewe nek elek ngoten. Mboten napa-napa Mboten pun los. napa-napa lho, mboten napa-napa lho Pak Niki Lurah. Kang Ripto ramanipun Mas Dalang. Nggih pangapunten nggih mengki lek kados cemple kecepit. Lah mboten napa-napa pun to. Mboten napa-napa. Cemple kecepit. Mboten napa-napa, kados cemple kecepit apa nai gringgingen monggo-monggo. monggo Adi, santai adi mawon, mriki, santai adi mawon mriki, Pak Pak Lurah. Lurah. Nggih. Adi mriki pun to los. Bu Lurah pun kula SMS ora apa-apa ning dhuwur panggonge Pak Lurah milik umum. Alah los dol. Bu Lurah sto Mbak Lucy. Butin, Bu Lurah jangan obat tidur yen Butin. Bu Lurah mentale wis los pun tepang kalih Bu Lurah. Nggih monggo. Monggo. Pak Lurah. Monggo Pak Lurah. Neno. Wiwitane. Tepuk tangan Pak Lurah. Ngono taun ngarep rawayangan awas. Neno. Handere sang peke Priya bagus Madeng ngarep, Pak Lurah. olah
budaya. Asik. Sae pundi kalih cemple kecepet? Pun to sae. Sae jos. Lek cemplek kecepet mboten ngoten niku lho Pak Unine. Ngoten niku. Cemplek kecepet. Lah ya kecepet Brahman ayo nggih. Sowan menyang kutha gedhe. Ae, Pak. Aku diguyu karo niku jane ya wisin aku ya an. Mboten sah. Ben tapi nggih. Niki Pak dosen Bu dosen kok pun lumrah. Lek Prapa? suwantene apik niku pun biasa niki sarjana seni. Awake dhewe suwantene apik luar sanget ngono. Los Pak dosen. Bendara terus yung Tarik napas dulu, tarik napas. Pelan-pelan. Ditahan, hembuskan. Wah. Satu kali lagi lho. Lah druwedeg lho asane kersane rilek. Kula sak umur-umur nyanyi wonten ngajenge tiyang kathah tasih niki. Lek wonten kamar mandi kula nomor setunggal. Lah nggih. Niki kagem kenang-kenangan. Malah ngaku ngoten lho, Mbak. Niki latihane kali Ibu ten dalem. Bendara terus kayu. Niki latihane kali Ibu kok mboten kok bendara ilang apalah. Mula aja ditakoni mesake ilang ngenge lah. Awake dhewe meneng aku karo Kang Pur ning kene meneng ae. Tak eling-elinge sik. Ya siap. Selendang kuning. Selendang kuning. Wong sing marayo tunggal Kang saking bukit. Aku ya lali to lho Pak Lurah kok ya pinter. Sik to Pak Lurah, niku kok teles lonone napa? Boten ngompol jane. Kesukan toya aku Oh, wawau alah. lenggah wau. pun sabar kula betengi lek kenten pun mboten sadredeg. Ampun ten mriku Nek pun. Bu Lurah ijan bejo tenan kagungan garwa Pak Bapak iki Mas. Piye jujur tenan lho, mau pada tak blosokne bendara. Ampun niku ampun. Kudu wayahe ampun sanes niku. Lek iki lali tenan. Lho wong jujur apa wajar. Lek niki lali tenan turuse napa niku wau? Swara kurang permana ing wasesa ngrungro. Nano. Angrurung marang bendara Tyah Sulistya picer Ngenteni ngincangake alis. Aja didemok, iki ndredeg wong. Karepmu dhewe iki. Iki ki nganggo vibra. Mbak Beda Lurah. lek Mbak. Kesi vibrane di sini. Lah ya vibrasine kudune ning kene lho Mbak Lurah. Terus tresno sesidemah. Tepuk tangan untuk Mbak Lurah Purwosari luar biasa. Mbak Lurah Purwosari. Lagi mriki Mbak Lurah. Mengki Oh, caket banget kali Mbak Lucy pun kula tak teng mriki mengki. Mas Pur dikancani Mas Pur Mbak Lurah. Gini. Tarik napas dulu, tarik napas. Pun kesusu mboten napa-napa. Otak mepet ora apa-apa lho, Mbak. Kersane rilek, Sing nanggapi jenengan, Mbak. Otak mepet ora apa-apa. Irama Tayuban Mas kersane ra dirilek niki. Iki Remenane masak Pak Pur. lurah karo lurah kok iso wekere-keran. Lah niki bolol kene Mas Pur iku. Kali Pak Engko, Mbak Lurah Lucy. nggih. Monggo. Luwe becik patenana Joget, Reng. Iki Mbak iki nggih sae jogete Mas. Oh, Mas Pur iki jogete sae. ring Kang Sulistya mare wangi samutana marang kula warga sarwa lan peputra liwat kincanging alismu wawang landang rasane
aku isih mampu lateni solahmu mongko kowe bocah guna najan bocah guna aduka anjrimpo jiwa ragaku kok urung kehormatan manggung rukungan jopinjo urip ana kutha gedhe kowe tak dukoke omasa isine angkatnya Mas Iromo Seger ya. Jan setidak masih sareng-sareng pen regen ya. Ale Pak Lurah bareng. Sepisan malih para lenggah tepuk tangan untuk Mbah Lurah Purwosari luar biasa. Kiai itu
iki sik siji iki dulur kulanan ki urung nyanyi. Entekno aku tak. Kowe iki kari tugasmu. Kelihatannya Mbah Lurah niku kalem tapi nggih sembodo. Ngeten lho Mas. Piyai ampun lega, Mbah Lurah ampun lega. Jumeneng mawon ampun lega. Lah kowe ngadeg kan mau lho. Riyen kula tak ningali polahe Mbah Lurah Kadipaten. Iki karo Tak musuh. lenggah wonten Mbah Lurah. Masyaallah. Wis to jan terusno. Surah. Bature ngadeg kaya tontonan kok. Lagi kene lurah dieret-eret lho. Lah Anggepe iki kan bola lurah sedaya Mas Cahyo niki. lek kewirangan siji kewirangan kabeh lho, Mbah. Sing kompak kaya cita-citane Desa Purwosari. Kudu kompak. Oh nggih. Kompak. Makane dhek kompak niki wirang siji wirang kabeh, Mbak. Oke. Sampeyan cedhek Mbak Lucy. Sampeyan cedhek Mbak Lucy soalnya sampeyan sing mbayari Mbak Lucy. Mosok kowe mek arep gur nyedak aku. Lah aku nyedhek kowe reng. Ya wis ya, njaluk kono lagune apa? Monggo Pak, napa Pak jenengan Pak? Niki penari lho niki, Mas Haji niki. Lah kon ora boten diapusi. Daleme cedhake Pak Ki Cahyo. Gondo Durjono. Ya tenaga Durjono. Sekolah karo Mbak Kesi biyen. Nggih, oh nggih. Layak ngleniki karo bojoku. Ya ta, kondangan to wong. Mboten Pak Dalang, riyen niku keluaran remen wayang nalika sik enom. Alasan. Nah, biasanya kula nonton. Biyen niku lek tumut Pak Yarno nyanyarane waktu Mbak Kesini teng SMKI andalane kutut manggung riyen. Niku makane niku saking apal ucap Mbak Kesi ngontene napa niku kutut manggung niku. Nggih. Sampai sik kelingan teng Memeru kula. Nggih kula nggih. Kula dianggung ning teng omah nggih. Wah ngoten nggih. Layak to. Jenengan nyekar napa Pak? Kula mboten saged nyekar kok tak ngadeg tok ngeten mawon pun marem. Loh, lah terus piye karepe? Lho mboten no. Niki remanane sing sigrak-sigrak Mas Sipur iki. Mbah Lurah Kadipaten. Wis to sing bayari jenengan, Mbah sak jaluke jenengan. Sampeyan iki tak tanggap. Wah, Tanggap apa wong aku ini kene undangan kok tanggap. Wis to, Kis, manut. iki lek ra ditengahi karo Bu Camat geger tenan Nah, iki. tanggap iki lek bayaran wong ora bayar kok tanggap iki. Sabar Kang Bos, sabar. Meneng to meneng. Tamu iki mosok ora apal karo Niki ngeten. Bu Camat wau rawuh kalian sekalian kali Pak Agung. Dados Pak Agung Dewanipun gawanipun Bu pinggah Camat. mawon. Pak Dalang. Sinten? Bu Camat. Bu Camat. Agung. Bu Camat Oh, sekalian Pak Sekalian Pak Dewan. Padine Mas Pur karo Pendo. Lek Pak Dewan karo Bu Dewen iki Ora kok bagiane dhewe. ngene lho Lus. Lek kewirangan siji kewirangan kabeh batek ae utawa iki ngono lho. Lah biasane iki apa lho? Monggo Bu Camat menawi pancen kersa kalian Bapak. monggo mriki. Monggo. Nggih. Pak Agung Yes. kalian Ibu, monggo. Nggih. Monggo Bu Camat. Monggo mriki kula entoni. Bu Camat lan Pak Amat. Monggo mriki kula enteni. Bu Camat. Niki tesih enten 3, Pak.